tulung mas. Kosek iki sing kuwi ra. Iki sinden kok apa-apa njegur jus njegur, kebab njegur, burger njegur, gedang njegur. Iki sinden pas jugangan. Cepat le pulih ya, Pak ya. Ora jane sini apa wae kae mau. Isine iki burger kuwi. Heeh. Terus karo kebab. Ora ngono. Saya ngisi kegiatan bermanfaat ana ora? Iya toh. Oh iya. Nah. Ikhlas rawi mau. Ikhlas. Oh, amin. Gede cilik. Oh iya. Maksudnya gede cilik iki kakak beradik. Oh iya. Nek nyeluk iki mik ngono. Oh iya. Ana sing nyeluk ika ngono wong loro ningok kabeh. Ayo bingung sapa sing diceluki kaya ora. Padha mburine ga ya. Oh iya. Iya, ningok kabeh ga. Iya. Sore-sore neng latar karo kancane. Ayo Bu. Arep sapa? Kancane bebarengan nyambut gawe. Kancane. Sore-sore kok nyambut gawe. Sindane le nyanyi bareng-bareng. Ayo nek ora bareng iki jenenge udukur. Wong ngono iya.
iki mau jenenge kur. Oh ngono to. Iya. Kaur. Kaur. Iya. Mengiki awake dhewe sowan endi? Sowan ana ing latah Balong Kidul. Oh Balong Kidul. Heeh. RT 2. Kalurahan Potorono. Weh ngono ya. Bangun tapan Bantul. Weh. Ngono Tru. Iya. Dalam rangka apa iki? Wayangan. Wis ro. Watak watu. Njur-njur nesu. Dalam rangka iki ulang tahun pernikahan Mas. Penjanipun siapa ayo? Sih, tak deloke catetane aku lali kaya. Panjenenganipun inggih punika Bapak Haji. Pak Haji siapa? Pak Haji sih. Bapak Haji Mulyo Harjono, dalasan Ibu Hajah Yatminah. Oh, ngono ya. Ya alhamdulillah truk mengiki acarane berjalan lancar. Ya sing disuwun ngono. Heeh. Sartane ya melu mangan ya bagya. Ana ngersane Bapak Ibu daripun Bapak Haji Mulyo Harjono telasan Ibu Hajah Yatminah ingkang sampun kelampan anggenipun mengeti usia yuswa pernikahan ingkang sampun temas nggih mriku 50 taun ya 50 taun 50 taun usia pernikahan emas ya kuwi ora enteng nglakoni semono suwene iki terus ayo mulane kuwi ya ah. Ya awake dhewe tansah ndongake muga-muga anggone Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu Hajah Yatminah ya tansah semulur amin nggone mangun bebrayan ya tutuk momong putra wayah ya pancen sing disuwun ngono heeh sartane awake dhewe ora ana sing bisa diaturke kejaba mung ngaturke panuwun wontene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene ya sih wah aku dipap apa dikirimi foto selfie oh ya nah gila kowe tenan pokoknya pokoknya iki sapa iki sing nyuting aku suka njero iki untung ora nyogok aku iki Arka woke Mas Arka nyusul rene truk iya kanca-kanca seniman iki bengi iki disusul kanca-kanca seniman padha nyusul mrene ya matur nuwun wis pokoke dongane muga-muga kabeh sehat iya kak kepramu beda sing keprak udu aku. Lho kok ora kaya kepramu lho udu wong sing keprak mburiku arang ngene iki wis kesel ya tak omongke sisan. Sangger aku madhep ning mburi aku serah terima cempolo. Heeh. Keprak tak undurke srep ngeprak. Ya ora apa-apa nek kesel aja meksa ya timbang kesleo sikile ya ndak melocot ora apa-apa. Tahu kok mburiku lho ya mburimu kuwi ya. Mayangan ki sewengi sikile temlek kaya pitu. Iya ta, sangka weh. Sangka pegele, sangka le ngethok-ngethok rasane. Iya. Nganti ora krasa jare di ngono ngono kowe iki. Ya ora apa-apa kok, ya ora apa-apa karang kahanan kaya tru. Iya. Ya, ayo mimiti tetembangan. Iya. Sing klasik-klasik diaturne ya. Mau ya wis akeh pamundutan saka piyai-piyai sing wis nyawer karo awake dhewe ya ya atur sugeng rawuh sugeng dalu kidonge tak waca limbuhan mau agek ketemu saiki catetane ora apa-apa menyanipun bapa Bapak DPR Provinsi Bapak Haji Ispriyatun Kadir Triat Mojo ya rawuh mau sore ya lajeng Bapak I Nyoman Gunaso SPSI MPSI minangka Pak Panewu oh ya lajeng Bapak
Hermanto minangka komandan Ramil. Oh ya. Bapak Haji Ali Kusno Rabo, ya Bapak Kapolsek Bangun Tapan ugi Bapak Sarjoko minangka Bapak Lurah Batu Retno, ya. Terus Bapak Joko minangka Lurah Singosaren. Lajeng Pak Subaiti minangka Lurah Jambidan. Oh ya, heeh. Ngendi iki? Heeh, kuwi wis pokoke, ya. Wis sing ana sing diwaca wae sing ana. Iya. Eh, matur nuwun ugi ana ngersane Pak Prawoto, Bapak Prawoto sekeluarga ingkang sampun keparengane bali ku Petro sak rombongan gareng sak rombongan pokoke ora ana sing iso diaturke apa-apa. Coba ming matur nuwun. Iya. Iki mau ya ana pamundutan apa selendang biru panyuwunan ya. Sing wis di sampeke ning aku ya. Karo Sri Huning Yono ya. Pokoke dipinangkani kabeh tro ya. Ning iki awake dhewe rada ngangsek sebabe setengah telu kudu wis rampung leh goro-goro. Lho lang apa? Iki mengko gamelan karo wayange karo sone bablas ning pacing kono. Wo ngono ya. Panitia ngersake gamelan wayang karo son kudu teko esuk. Ora ngono ya arep dinggo uyon-uyon neneng kono. Wo ngono ya. Ya aku ya meng ngestokke dawuh. Kanca-kanca langsung tak kerahkan. Iku budale jam 3 wis tancep kahyon. Ya syukur-syukur malah urung ana jam 3 to. Iya. Wong penjerane Bapak Prawoto sekeluarga, Pak Haji Mulyoarjono sekeluarga ya wis maklum. Ya ya wis maklum karang ya. Panitia dhuwur ngersake supaya ne alat-alat tekone iso sumureh bisa awan iso acara kelenengan ya. Ya disendikani to. Iya. Mau ya ana pamundutan dadi ati ya setya tuhu ya pinangkane boga siji. Ya aku njuk ngapura iki suaraku rada bindeng-bindeng ya ora apa-apa karang nek wong pilek ki wajar ya. Nah dasare maule turu kaget digugah adate ora digugah mongko ya wis kerinan leh ku tangi setengah 6 agek tangi adus budal mrene wah adus sih. Ademe ra jamak-jamak nganti gigil ana watuk. Ya ora apa-apa. Penting aja kaya Mr. Bean. Ngopo? Lek atus ning mobil, ora atus, raup ning mobil, sikatane ning mobil. Nganggo katrok ning mobil, kelambenan ning mobil. Ya iya to. Heeh. Sapa? Kuwi sing temung kuwi. Ya ya. Tenan kuwi. Edan-edanan kuwi. Ya iya. Mula to. Heeh. Kedep tos ma aku nyawang selendang biru. Sing tokon anu aku arep sapa mbak mbak sapa mbak Niken. Oh ya angelai janji tro he njaluk dongane apa muka-muka muyoko ngobongi saya podo kuat melek pokoknya kengko pokoknya kengko tancep kayon kudu langsung blek turu neng mobil mbah neng mobil mbah neng omah kudu langsung turu ya neng panggung turu ya kebuangatan ya ojo sing muni ojo ki malah sing sok turu deng turu ya
Selendang. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenai hati noratakan, noratakan batin setiamu. Bacot ke serepak mas. Kata penuh janjimu selendang biru. Wis kaya tunjung kowe ya. Ayo. Iki mau sio kah? Kowe Abang Shopee Food. Tuku apa kowe? Tuku apa? Njaluk. Duh aku ora teduwen apa kowe? Kuwi apa? Ya, kebape wae wis ora apa-apanya. 100 tenan lho. Tolong Mas. Ngono. Oke, pesenan nek wae kuwi nggo aku wae. Ayo watake, Bang. Lho kok mengen tok siji? Oh ya, heeh. GoFood kok sapi food. Lah warnane oranye. Ya tak kira. Iya. Gimana pamundutan Sri Huneng? Oh ya. Ben dipinangkane karo Mbak Yuku, Mbak Sarah. Oh ya. Oh, saleh 100 kok. 100 kabeh. Ayo ngadeg wis tak sawer 100 iki ayo. Lho, iki mau bayar kebab iki lho. Wah, yo sisan kok. Sing 50 kebab ae, sing 50 yo. Oh, lah ngono. Wah, bakul ngene terus badi aku. Yo ora apa-apa. Cepat le pulih ya Pak ya. Ora jane sini apa wae kae mau. Isine iki burger kuwi. Heeh. Terus karo kebab. Oh, ora ngono. Sing isi kegiatan bermanfaat ana ora? Iya to. Oh ya. Niki ngapunten suarane kok dadi padha wae aku kok ya ngene iki suaraku kuwi. Dadi maskulin. Ya ora apa-apa. Apa? Penting ora melu keker ya. Sinebut. Hah? Sinebut pas lawan putri. Apa Bang? Kose. Iki sinden kok apa-apa njegur jus njegur kebab njegur burger njegur gedang njegur iki sinden po jugangan tukang jajan Sri Gunting Sri Uning Sri Uning mustika selak kuwi ora usah bagai kuwi ora sabar. Alah neh. Putra Kanjeng Surawi.
jaluk imbuh duitnya mau apa? Orang. Ikhlas rawi mau. Ikhlas. Oh, amin. Neng ya dek kok mung siji iki lho. Lah neng ya mung siji ya. Oh iya. Kuwi kudune nggo Pak Nanang trimo oral lho. Wis tak tuku kok. Wis tuku. Sabar ya, Bi. Engko tuku neh sing luwih gedhe ya. Engko tak tumbas kene. Harapan wi. Iki kepiye to? Wis gedhe harapane sak kuwi. Ayo. Tak prangkang bacana. Ka ro. Mbepilo. Wirat mo. Ngawur ora Sri Huning. Ah, Sri Gunting, Sri Huning. Sri Bunting. Sri Gunting warnane ireng. Sri Huning mesti katutan. Yeah.
kasih Mbak Saras. Ini sama tadi. Sama. Iya. Ya, kiseng mau kereng apa? Setia Tuhu. Oh ya. Sapa sing minangkani? Men Mbak Yoga karo Yayi Mendung. Ya. Yayi Mendung. Meka ya. Ayo. Wong loro berdiri dan ngadek. Anggo bawa. Ya. Ayo apa ndadak disepati? Wis iso ngadek dhewe. Gede cilik. Oh iya. Maksudnya gede cilik iki kakak beradik. Oh iya. Mbak Yuwadi ya. Padha mburine ga ya. Iya. Ya, ningok kabeh ga. Iya. Ga, aku tinguk-tinguk ngono. Angger ana sing nyeluki ga, ngono wong loro ningok kabeh. Ayo bingung sapa sing diceluki kaya ora. Sugeng Enjang Dik Mega. Nggih, Sugeng Enjang Mas Da. Iya. Nek nyeluk iki mik ngono. Oh iya. Ya sak karepku arep nyeluki sing penting jenenge jenengmu ngono, jenengmu. Jenengmu Mega ya tak celuk Mega. Lah ga ningok kabeh, C. Oh iya. Heeh, iki Setya Tuhu dibawani. Ya ora sah, Ding. Iki nyingkat waktu iki setengah telu kudu budal ae gara-gara. Nggih. Manut mawon. Langsung. Aku kang setia. Aku kaya satu kami
Matur sembah. Matur nuwun. Wah, dasare sing nyaron Mbah Baut. Iya. Sing ngendang Mbah Yono bengok. Angger wis kelingkin tak. John Legend tenan kae rang, wah Legend tenan. Iya. Zaman awal-awal Pak Mantos Suwargi dhisik ya jan wah kendangan sing paling penak ya Mbah Yono bengok campur sari iki. Ha iya. Pokoke ampuh nek Mbah Yono bengok kae. Ha mulane iku iya. Ki sing mekeng Duda Herlino. Ha iya. Ki biasane yane ki seneng pasar kono ngopo? Mangkal. Oh. Lah sing didol apa? Enggak, dia kan lady boy. Apa? Lady boy. Wong lenang ning pawakan wedok. Wo. Kuwi jare arep nang Thailand kono. Ya ora apa-apa sak. Wong hidup itu pilihan, Kak. Ayo mulane. Oh, isih ana siji nareng apa? Diwalek slendro, Mas. Oh ya. Ning nong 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 nong. Ana gerajakan Banyuwangi, Mbak ya. Sapa sing nangani? Mbak Niken, Mbak ya. Sing iso Mbak Niken agekan, Mbak ya. Ora apa-apa, heeh. Waliane tak kon sinau, Mbak ya. Ayo langsung kowe Mas Kimbol. Juang sik juang. Ah,
tumpang terate. Dan merayat no semuliris semuliris eko balik uang uang Kakang Semar, Kakang Semar, ojo kaget praptaku neng gini Kakang, Kakang Semar, Kakang Noyontoko, Kakang Semar, bolah ya. Mir, eh. Bengok sak serune neng kuping. Ku nek kendang aku pecah piye? Diwangkiske. Saiki Ndara rawuh, ditimbali Ndara, ora turu wae. Aku kuwi nggo kacamata ireng sedaya konangan role. Lah, nyadong dawuh. Kakang Semar aja kaget praptaku neng kene nganti kelawan Kakang Noyontoko sak kadang kadian sak anak-anakmu lajeng teng pundi ndak kanthi ngupadi Kakang Mas Bratasena ya Kakang Mas Werkudara ning Samudra Indi Kakang mangan cara lampahe kiri kiri rek bumi prakempita sato lama ngambak hutan terasa hawar.